Ya, alhamdulillah lah gak nemen-nemen ngoyone. Tapi ini adalah bukti bahwa betapa orang tua sangat pengen anaknya itu benar-benar menjadi sesuatu di kemudian hari. Tapi nggih niku sing kudu dieling-eling dadi wong tua. Hakikatul amr, anak kita ini mau dibawa kemana? Mau kita jadikan apa? Mau kita apakan anak kita? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bareng saya Kavi di channel Kavi Kreator. Pada video kali ini saya akan menampilkan video ngaji lagi ya. Tentunya kita akan ngaji bareng-bareng lagi. Dan ini saya akan menampilkan ngajinya dari Gus Kautsar pada acara tasakuran Walimatul Khitan di Trenggalek, di kota Trenggalek. Oke, sebelum masuk ke video ngajinya, mohon maaf ya sebelumnya karena sebelum ini kan di channel ini menampilkan ngaji secara full layar ya, full screen. Nah, untuk sementara ini karena di tahun 2023 ini peraturan YouTube itu menganjurkan tiap pemilik channel harus tampil mukanya gitu ya. Jadi saya menampilkan wajah saya dan sedikit menampilkan video ngaji di sebelah saya sini. Semoga teman-teman nggak bosen lihat wajah saya di video-video ngaji seterusnya. Oke, kita lanjut saja ngajinya, tidak usah lama-lama lagi. Saya tampilkan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sing sunati pernah kali kula napa berarti, Pak? Ini videonya saya skip langsung ke acaranya ya, langsung ke inti ngajinya. Wong sunat iki. Kula niku mriki tujuan kula mboten kok kan omong ngono mboten. Tujuan kula mangan. Masalahe cara kitab iku idza du'iyat ahadukum ila walimah. Idza du'iya ahadukum ila walimah fal ta'tiha. Idza du'iya ahadukum ila walimah fal ya'tiha. Jadi nek awakmu diundang walimahan niku teko. Cara kitab iku walimah iku ta'amun yutakhad li hudusi surur. Ta'amun yutakhad li hudusi surur. Walimah iku panganan sing dimasak mergo ada kebahagiaan yang datang. Jadi tugasnya awake dhewe rene iki mek mangan tok. Sami oleh jenengan niku paling pol ditambahi ken dongane mangestoni muga-muga sing dikhitan niki disunatne niki mugi-mugi estu-estu dados lare sing saleh, dados lare sing bekti, sing taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Lare-lare sing ngertos hak-hak berkehidupan bersosial dengan sesama. Nggih intine wis ngoten niku tok, Pak. Sampeyan arep nyapo ini. Nggih sampe wengi ngono iki nyapo sampeyan. Moro-moro mek trimo. Lho saestu niku. Insyaallah. Nggih kula niku mboten paham belas bab sunat niku. Kula malah nggih nembe niku lho nembe dielingne kalih Mbah Yai Sabik niku lho. Pancen wong pertama kali sunat Mbah Nabi Ibrahim. Nembe niku kan Mbah Sabik dawuhne niku nggih. Mbah Nabi Ibrahim. Ikhtatana Ibrahim alaihi salatu wassalam wa huwa ibnu samanin bil qajum. Ha iku berkat biyen aku tau krungu kuwi. Dadi pertama kali khitan, wong pertama kali sunat iku Mbah Nabi Ibrahim usianya 80 tahun dan itu pun sunatnya tidak pakai laser. Mboten pakai laser tapi mboten pakai lading, nggamele pakul. Lah iku lek sak pupu-pupune ya ilang kuwi. Ya Allah. Tapi memang pada akhirnya kita sama-sama tahu bahwa kalau ngomong kita sama-sama tahu itu faktornya pancen iki wong galek, Pak. Galek nggone santri, nggone kiai. Jadi kula nggih ngomong nih asline mboten faedah ya asline. Awake dhewe kan krungu wa idzi betala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun wa idibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fa'atammahun. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan cobaan, memberikan ujian kepada Nabi Ibrahim dengan beberapa perintah. Niku cara Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma ndawuhaken menika ayibtalahu bit-taharah. Allah Subhanahu wa ta'ala kasih ujian urusan sesuci, urusan kebersihan. Khamsun fil jasad wa hamsun fil ra'si. 5 ujian itu ada pada tubuh, 5 tugas itu ada pada kepala. Sing teng sirah niku diantaranya 5 niku, lek kula mboten salah nggih, kula nggih lali, kula wis suwi, kula niku sunate wis lali lho, kapan sunat kowe lali aku. Niku lek kula mboten kleru, pertama niku kosus sarib. Jadi termasuk sunnah Mbah Nabi Ibrahim yang kemudian diteruskan oleh kita semua, kosus sarib, merapikan bringos, ngetoki bringos, kemudian madmadah itu berkumur sebelum melakukan hal-hal yang baik, sebelum ibadah, sebelum sholat itu kita diperintahkan untuk berkumur. Kemudian istingsyak itu lek cara bahasa maknane kitab kan nyesep banyu maring irung, tapi aku lek bahasa Indonesia ini gak roh, ya pokoknya nyedot banyu nang irung, mariku siwakan, terus farku roksi. 5 ya, 5 bonane kosus sarib, madmadah, istingsyak, siwakan, cara saiki sikatan, kemudian farku roksi. Farku roksi itu sekarang sudah nggak begitu populer. Farku roksi jungkasan belak tengah, iya betul enten sakniki. Kayak bocah jungkasan terus diblak biak, padahal itu termasuk sunnah Mbah Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Itu yang di kepala. Kemudian yang di tubuh juga 5. Taklimul adfar, ngetoki kuku, merapikan kuku. Wis Pak, kono Pak, dikek ngono, kok usah. Lah aku mau kon ngopi apa kon ngaji? Deken kono lho, deken kono, deken ngarep kono lho. Aku pilihan sitok ae aja akeh-akeh. Wong kula niku kali ibu kula didhawuhi, "Le, sesuk iku dina apik, kowe poso." Kula nggih matur kali ibu kula, "Bu, kula diutus poso napa ngaji?" Setunggal-setunggal mon perintah ya aja akeh-akeh. Kira nglakoni piye aku? Aku mau cerita apa sebab lali gara-gara wedang lho. Wes aku potong kuku. Pancen wong iku nek kewareken iku bahaya. Makane gek kula wae diparingi maam dhisik. Padahal cara Luqman Al-Hakim, idzam tal'atil ma'idah namatil fikrah wa harisatil hikmah wa qa'adatil a'dha' 'anil ibadah. Wong iku sing gak oleh iku wareg. Lah kula nembe dugi kon mangan. Padahal kula ditugasi kon ngaji, ya lali kabeh. Cara Luqman Hakim, wong iki nek wis wareg, dia akan kena masalah 3. Yang pertama, namatil fikrah, uteke buntu. Buntu. Mergo dhek wis ya wis wareg mikir apa neh. Wa harisatil hikmah, mulutnya tidak bisa, tidak lancar untuk ngomong-ngomong barang-barang sing penuh arti, penuh faedah, penuh makna. Sing paling bahaya wa qa'adatil a'dha 'anil ibadah. Wong nek wis wareg, lek kon tangi bengi ibadah abote gak karo-karuan. Lah niki malah kula dugi-dugi kon mangan, terus saiki kon ngaji ya wis ilang kabeh. Ya sing salah ya tuan rumah asline, tapi aku gak wani nyalahne. Amarga aku kalah ampuh. Padahal prosoku aku nang dindi wis rada ampuh, besan tekan galek lemah. Potong kuku, taklimul adfar. Kedua, halqul anah. Halqul anah. Halqul anah itu merapikan bulu kemaluan. Nggih. Digoning salon, Pak. Ya itu dicukur, diopeni ngono lho. Terus sampe lali ya. Gara-gara ngombe mau. Wis ilinge mau terbatas moro-moro malah. Al-khitan. Lah niki napa namine? Sunat al-khitan. Setelah itu, setelah khitan, natful ibti. Natful ibti. Memotong habis, memangkas sampai bersih bulu ketiak. Ini mulai mana Nabi Ibrahim. Terakhir kemudian izalatu ashari taghawuti wal baul bil ma, menghilangkan bekas-bekas kotoran baik itu air kecil ataupun air besar dengan menggunakan air. Iku mulai ini mulai Mbah Nabi Ibrahim. Aku wis ilingku wis mek ngono-ngono kuwi tok, bab sunat wis lali aku, Pak. Mek aku mek ngerti sunat iki penting, makanya bapak-bapak ingkang dereng sempat sunat monggo sunat, Pak. Keranten al aklaf menika la tuqbalu sholatuhu wala syahadatuh. Wong iku nek urung sunat iku salate gak ditampa mbek Allah Subhanahu wa taala mergo gendong najis. Dan tidak hanya itu, bahkan kesaksian panjenengan itu pun juga tidak terima. Masio kejaksaan kita tidak menuntut panjenengan sunat. Tapi nek cara kitab kesaksian panjenengan tidak diterima. Mergo sampean mboten suci. Makanya jenengan-jenengan sepindah malih lek panjenengan dereng sunat saya ini enggal sunat, Pak. Mboten usah wirang, mboten usah isin, mboten napa-napa, tenang mawon. Ya. Tapi yang paling penting sebetulnya adalah yang tadi, yang kedua tadi. Bagaimana kita benar-benar berharap lare sing disunat menika lan nggih anake awake dhewe kabeh muga-muga dadi anak-anak sing apik. Nggih lah. Sampai digawekne selamatan model ngene gedene gitu. Sampai dirawuhne panjenengan sedaya ini kan adalah bukti betapa orang tua sangat pengen anake iki dadi wong sing muktabar indallah subhanahu wa taala. Cara wong Jawa malah luwih singkat, muga-muga anake dadi wong ngono. Kula teng pundi-pundi pun matur, jenengan kabeh iku selama belum memiliki keistimewaan durung dadi wong, paham? Artinya jenengan jangan ada di antara jenengan nek pancen urung ngalim tenan, urung top tenan, ojo ngaku dadi menungso biasae. Ya satu di antara hayawan yang ada lah, kira-kira begitulah. Mergo al insan itu adalah hayawanun natik. Ya ora. Lah, ya ora cara kita pede piye? Al insan hayawanun natik, manusia itu adalah hayawan yang punya kemampuan untuk menyerap sesuatu kemudian mengembangkannya. Artinya nek jenengan kemudian tidak produktif, jenengan kemudian buatan memiliki kreativitas, jenengan kemudian tidak memiliki peningkatan kualitas, nggih aduh Pak kosong jenenge menungso niku. Makanya teng Ihya enten bahasa ngeten. Abdullah ibnu Mubarak suatu ketika ditanya, manin nas, manusia itu siapa? Al ulama. Manusia itu siapa? Ya hanya orang-orang yang punya keilmuan, punya kualitas. Manin nas al ulama. Kata Imam Ghazali, pancen al insan menika insanun bima huwa syarifun li ajlihi. Manusia itu baru bisa disebut manusia kalau memang dalam dirinya ada keistimewaannya. Sebelum itu yo gak patek, Pak. Yo gak patek menungso. Makanya aku kadang-kadang yo gumun. Kula nu kadang-kadang badhe kita ini sebagai manusia, wong kula dhewe yo sadar nek aku wong patek pantas dadi menungso dadi. Dalile cukup Jawa, dalil Jawa. Nyatane wong sepuh-sepuh mbiyen nek ndongakne anake, ndongakne putune muga-muga awakmu dadi wong. Artine apa? Sing dijak omong duduk wong, paham ora? Loh, paham mboten maksud kula jenengan? Jenengan aja tersinggung, maksud kula ngoten lho. Niki pancen wis kelaku mbek awake dhewe dan memang itu nyata adanya. Muga-muga anak-anakmu kabeh dadi wong, Nduk. Muga-muga anakmu kabeh dadi wong. Lho iya apa? Artinya orang-orang terdahulu sudah paham betul bahwa kita walaupun sok-sokan koyok ngene kemlelete, niku hakikatnya belum tentu di antara kita ini sudah ada yang jadi manusia, belum tentu. Belum tentu. Makanya mugi-mugi lare sing dikhitan iki estu-estu dadi tiyang sing muktabar indallah subhanahu wa taala. Wong-wong sing pancen memiliki satu pertimbangan kuat di hadapan Allah. Kudu hasil lah prinsipe bocah niku. Anak lho Pak, anak niku wis masyaallah. Iki entek akeh lho iki. Slametane kira-kira entek akeh ora? Entek akeh iki. Iki lamun to tanggane gak ngawaki terus moro-moro ora ono sing becek. Iya ta, misale lho, slamete kadang iki wong Jawa, wong sing super gampang rikuh. Super gampang rikuh, apa titik-titik asok. Ya, alhamdulillah lah gak nemen-nemen ngoyone. Tapi ini adalah bukti bahwa betapa orang tua sangat pengen anaknya itu benar-benar menjadi sesuatu di kemudian hari. Tapi nggih niku sing kudu dieling-eling dadi wong tuwa. Hakikatul amr, anak kita ini mau dibawa kemana? Mau kita jadikan apa? Mau kita apakan anak kita? Kula tasih emut dawuh abah kula. Suatu ketika beliau masih muda, beliau mengikuti satu pertemuan ulama di mana saya nggak tahu, sekitar pokoknya di daerah sekitar Jawa Barat mereka, dengan tema kumpulan ulama judulnya "Mau dibawa kemana anak kita?" Temanya itu. Ngoten jenengan nek takoki ngoten niku jawabane piye? Mau dibawa kemana anak kita? Jawabannya piye? Jawabmu piye, Mbah? Ini dulur kula nih. Niki ngalim nih, niki kiai nih, estu mboten kaya kula mboten, niki wong ngalim nih. Walhasil kesimpulan para ulama, anak kita itu ternyata hanya akan kita bawa mati. Anak kita itu akan kita bawa mati. Anake awake dhewe iki satu di antara uang saku kita untuk menuju kematian yang indah. Anak. Nggih ngapunten. Kita ini berada di situasi di mana pendidikan-pendidikan formal ini menjadi sangat luar biasa pentingnya tanpa mempertimbangkan betapa penting urusan duniawi, tapi tolol babagan agama, babagan akhir. Makanya muga-muga anak-anak kabeh ini jamek. Kemampuan umumnya dia punya kemampuan berkualitas, kemudian ngajine ya berkualitas. Aja kaya kula. Kula niku wis magang magak kabeh kula niku. Kula niku sekolah ya ora, ngaji ya gak tenanan. Tapi kan kula niku putune Mbah Mesir. Lah niki wis gak gawe maneh. Kula niku putune Mbah Mesir, dadi gak patek kena durenan tok niki. Di luar wong durenan gak patek iso niru. Artinya walaupun tidak berkualitas, tapi Allah kasihan dengan kakek nenek moyang saya. Kalau kemudian saya tidak diitibar oleh orang karena kesalehan orang tua saya, kakek saya, nenek saya, kakek moyang saya lah, kemudian terpaksa dengan barang ini kapusi wajib gelem. Nggih, saestu niku. Ngaji, anak niku kudu diarahne ngaji. Terserah panjenengan sekolahaken sae, mboten kok mboten sae, tapi aja sampai gak ngaji. Jenengan kudu emut dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La yalqallaha abdun abghadha ilaihi mimman taraka ahlahu jahilan. Tidak ada dosa. Oh ngene, kleru. La yalqallaha abdun bidzambin a'dhama min jahalati ahli, sampai kleru. La yalqallaha abdun bidzambin a'dhama min jahalati ahli. Ora ana dosane wong tuwa digawa sowan ngarsane Allah Taala ngungkuli gedene dosane wong tuwa sing ngejak. Percaya mbek Kanjeng Nabi yo kenek, ora percaya terserah awakmu. Loh, pancen kita ini hidup ini terserah. Al-birru la yabla wa dzambu la yunsa wa dayyan la yamut faf'al ma tasya fakama tadinu tujan. Sekecil apapun kebaikan kita tidak akan pernah dilupakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekecil apapun dosa yang kita lakukan, kesalahan yang kita lakukan tidak akan pernah dibusek mbek pangeran. Dan Allah tidak akan pernah mati. Allah tidak akan pernah meninggal. Faf'al masyi'ta. Sudah, panjenengan mau melakukan apa saja bebas, tapi fakamata dinu tudan. Sesuai apa yang kamu lakukan, pasti kamu akan menuai akibatnya. Apapun yang panjenengan lakukan pasti akan menuai akibatnya. Pasti itu. Makanya ini wow. Jangan sampai kemudian kita kena masalah, salah satunya adalah awake dhewe ini wong tua niku tanggung jawabnya gede lho, Pak. Makanya kula sering kampanye teng ngene bolo-bolo. Adik-adik sing saiki gak do ngaji, sampean tenang ae, sampean nglakoni apa bebas, sampean maksiat gak apa-apa, aman awakmu iku. Sing mlebu neraka bapakmu ana. Lho tenan. Pun gak omongin niku bocah-bocah niku gak kampanye nih. Awakmu nglakoni apa monggo. Engko sing mlebu neraka iki bapak ibumu. Mergo perintah iku pancen ku anfusakum wa ahlikum naro, yang diperintahkan untuk memastikan anak-anaknya selamat itu orang tua. Dan kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang kemudian tidak kita gunakan hari ini itu adalah man hala walidun waladahu afdhala min adabin hasanin yufidu wa yamna'uhu minhu. Min adabin hasanin yufidu au jahlin qabihin yamna'uhu minhu wa yakufuhu anhu. Tidak ada pemberian orang tua yang lebih baik untuk anaknya kecuali budi pekerti etika yang baik yang insya Allah akan menyelamatkan anak itu di kemudian hari dan memastikan anaknya tidak dalam kondisi bodoh ketika ditinggal orang tuanya. Saya katakan bapak-bapak, jenengan rencananya pirang tahun kas nunggoni anak-anak jenengan? Gak ono sing ngerti, gak ono sing ngerti. Wes anake kadung wageh ternyata hatam cowopet gitu Pak. Urung sempat ngongkon ngaji ndilalah garwane ora tau diwasiati, Bu, sesuk nek anake adis wayahe mondok wayahe ngaji kon ngaji. Gak tahu. Wa akhiru da'wahum gak ono sing ngaji. Padahal kullu amalin sholihin ya'maluhul walad yulhaqu sawabuhu li abawaihi walau lam yad'u lahuma. Semua amal yang dilakukan oleh anak-anak kita itu kalau baik pahalanya nyampe ke kita, walaupun dia dengan amal baik itu tidak pernah meniatkan untuk kita. Niku nek diwalik padha wae, kabeh kebusukane anak-anak awake dhewe apa wae jenengan masih wis mati niku tetap ditransfer kesalahannya anak-anak jenengan, karena itu adalah tanggung jawab jenengan. Kan padha wae to Pak, masih awake dhewe nyapa kudu apik. Kalau kita memang anak yang berbakti kepada orang tua kita, yes, aja sampai bapak-bapak dhewe sing wis ning jero kuburan, mbah-mbah awake dhewe wis ning jero kuburan, kemudian mendapatkan transferan buruk hanya karena kelakuan-kelakuan busuk kita. Padha mawon. Wa kadzalik jenengan lek nglakoni ngoten niku sesuk dibales anakmu ya. Gek padahal ndidik anak ni angel gak karuan. Bapak kula niku santrine ewon. Ewon bapak kula. Bapak kula niki kiai lho Pak, masuk bentuk anake koyo ngeten iki. Tak critani tok ya, men. Bapak kula niku kiai, santrine ewon. Kabeh terdidik dengan baik. Mbasan tekan anak-anake bapak. Anake bapak niku mboten kok ewon. Anake bapak mek 6, sitok gek nek sing kaya bapak. Artinya tidak ada satupun putrane abah sing rodok mirip abah demen ngaji niku mboten enten. Kabeh ngaji mergo wedi mbek abah. Mergo bapak kula niki gialak banget. Jadi cara gak ngaji, lha kula takoki wong jenengan kok semangat men ngaji Gus? Semangat gundulmu amoh aku. Iki lamun to bapakku gak galak prei aku. Mergo bapak kula niku galak Masya Allah. Nggih, terpaksa budal lah. Budal. Tapi kula benjing lek di hisab ya Allah Ta'ala gara-gara ngaji moh kula, wong kula ngaji kula terpaksa. Nggih, mboten saged. Niku dawuhe Mbah Kanjeng Nabi. Anake penting tenan dan didik anak niki angel tenan. Mangkane badiru bita'dibil atfal qabla tarakumil ashghal. Jenengan jangan sampai telat. Adik-adik ngeten iki tasih alit-alit ngeten iki mulai diwarai adab, diwarai basa, diwarai tata krama. Penting niki lho saestu. Asobi niki amanatun inda walidayhi. Cah cilik sakmene iki lho. Ini adalah amanah Allah Subhanahu wa taala di tangan kedua orang tuanya. Wa qalbuhu jauharun nafisatun. Jauharatun nafisatun syadijah. Hatinya masih sangat bersih, suci. Cuma masalahnya mudah retak, mudah terpengaruh, Pak Komandan Pedi. Lho nggih, mudah terpengaruh. Qabilun likulli manukis. Sangat siap untuk dilukis apapun. Kan kholiyatun angkuli naksin wasurah wa huwa qabilun likulli manukis. Dia belum ada warna apa-apa. Belum ada warna apa-apa. Sangat siap untuk diwarnai apapun. Wa ma'ilun likulli ma yumalu bihi ilaihi. Sangat memiliki kecenderungan terkait apa yang ia lihat, apa yang ia dengarkan. Apa sing bendina didelok, apa sing bendina dirungokno menjadi karakter anak itu. Fa in uwida al khaira wa ulima, kalau dibiasakan hal-hal baik dan kemudian diajari hal-hal baik, nasya alaihi wa sa'ida fid dunya wal akhirah. Dia akan tumbuh atas satu kebaikan dan insya Allah dia akan bahagia neng donya tekan akhirat. Nek dibiasane barang api. Tidak hanya itu saja, wa syarakahu fi sawabi abawahu wa kullu muallimin wa muaddibin lahu. Dan pahala kebaikannya akan selalu dikirimkan oleh Allah kepada kedua orang tuanya dan siapapun yang sempat mengajari dia hal-hal yang baik. Tapi wa in uhmila ihmalal bahaim, kok cah cilik ngene iki pokok diopeni piyamrih lemune, piyamrih gedine, pokoke lemu gedhi waras, lemu gedhi waras, lemu gedhi waras, kaya awake dhewe nalika duwe wedhus, duwe sapi, duwe kebo. Yo, kebo iku kepentingan kita apa? Awake dhewe ngingoni sapi pentingnya apa jajan? Wa in uhmila. Iku lek cara dimaknani kitab ngene, wa in uhmila lamun den enggurake sobi. Ihmalal bahaimi kelawan kaya ngenggurakene pira-pira rumangkang. Rumangkang kan nggih kebo, sapi, wedhus dan lain sebagainya. Kok cara membesarkan kita sebagaimana kita membesarkan kebo sapi? Artinya yang paling penting pokoknya dia gede, waras, budal sekolah, mulai sekolah pokoknya selamat, utuh, kupingnya jenek, irungnya jenek, tangannya jek utuh, drijine 10 misalnya. Nggih pun. Bahaya banget. Syaqiya wahalak, syaqiya wahalak. Potensinya dia akan sial dan pasti akan gagal dalam kehidupannya. Wa ganal wizru ala raqabatil qayyim wal wali li umuri. Dosanya semuanya akan diberikan kepada siapapun yang bertanggung jawab akan anak ini, terutama kedua orang tuanya. Tapi wong jenengan iki gak patek wedi dosa lho, Pak. Jenengan iki pancen wong kendel tenan. Saya takoki wis, gak usah dosa saya. Nek dan alit Pak Kapolres ni tidak masang beberapa pos di beberapa lampu merah atau bangjo sing penting, lamun sepi wis jam 2 bengi misalnya sepi gak ono sapa-sapa, lampune abang iki mau terjang ora? Jenengan iki mandek helman lek mergo wedi ambek Kapolres to? Lho, nggih mboten? Jelas niku. Kok cara oleh milih jenengan pilih helman apa ora? Pancen menungso iki gawan bayine zalim. Makane menungso aja sok-sokan api. Tidak ada satupun dari kita kemudian tidak lepas dari kedoliman. Kita ini lahir cepat sudah didesain oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi pribadi yang dolim, yang semena-mena, yang maunya menang sendiri. Kok sampai ada orang tidak dolim? Niku cara kita awake dhewe sampeyan delok ning adabid dunya wadin. Hak. Cara ana menungso kok apik gak dolim, itu pasti dia punya satu di antara empat alasan. Yang pertama karena keilmuan yang cukup, kedua sadar bahwa akan ada balasan dari Allah Subhanahu wa taala, yang ketiga khawatir ada aturan yang menjerat, mergo polisine galak, tentarane galak, pemerintahane tegas, atau yang terakhir jane pengen dolim tapi gak mampu. Loh, asli sama delok ning kitab. Aku gak tahu ngomong gak ono kitabe, asli. Lho nggih mboten, Mbak? Asli, menungso lahir ceprot dolim. Makane nek wong ngarani kok gak iso apik kaya aku ya cah kuwi, cah koclok kuwi. Masing-masing dari kita ini kenapa dianggap baik oleh orang lain? Ya karena kebusukan kita nggak konangan, begitu saja. Murni ngono tok. Ono kiai kok ketok wong kaya kula misale, kula wadugian di salami tiyang pirang-pirang, dicucupi barang kadang ya nek senyangoni barang. Faktornya apa jajal? Karena mereka yang menghormati saya sama sekali tidak tahu betapa busuknya saya di belakang ini semua. Padha wae, sampeyan ora usah ngaku, lek kula mboten Gus gak is gak mungkin. Wong aku setengah kiai busuk apa meneh kowe ya. Aja gaya-gayanan, gak mungkin, gak mungkin. Mergo Said Ibnul Musayyib mengatakan kullun nas yajri ala kanafillahi tahta kanafillahi subhanahu wa ta'ala ya'maluna a'malahum. Masing-masing dari kita ini kenapa bisa berjalan normal? Ya karena semua kebusukan kita ditutupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi wa idza aradallahu fadihata qaumin ahrajahu min kanafihi. Kalau kita semua ini sudah dicak gini, lek pangeran ini pengen geblak nih awake dhewe. Cukup semua tutup tadi itu dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala, langsung fabadat linnasi awratuhum. Langsung semua orang tahu kebusukan kita. Wes saiki pira wong mulya moro-moro langsung asor. Winginane jenengan tepang ngembek saudara Sambo? Kurang mulya apa saudara Sambo? Lho tenan ora enek apa-apane lek mek trimo ndan alit iki. Gak enek apa-apane. Tapi hari ini orang memandang lebih mulia dan alit daripada dan padahal koyok ngurus jenderal deh. Faktornya apa? Karena hanya Allah sudah membuka saja. Makanya uang itu yang paling penting kuwi sadar diri, mawas diri. Selalu meminta maaf kepada Allah Subhanahu wa taala supaya tutup kebusukan kita dipertebal. Wong gak konangan, gak ngerti. Mergo awake ngilangi kebiasaan buruk kita itu sulit. Wong Kanjeng Nabi tegas ndawuhne, ma min abdin mu'minin illa walahu dzambun ya'tadu alfainah ba'dal fainah. Tidak ada satupun santri, tidak ada satupun orang iman kecuali dia selalu punya dosa yang ia lakukan secara rutin. Bayangno to, istiqomah nglakoni dosa. Mek wong ora roh ngono tok. Aja menganggap Mas yo koyo kiai koyo Mbah Mukti ini gak duwe dosa, ya duwe mek gak konangan ae. Ya padha ae, Pak, sapa sing gak duwe? Dosane kiai luwih gedhe tinimbang dosane ora kiai. Ya ora, Mbah? Mergo ma la ya'dumu lil jahil iku ya'dumu lil alim. Dosa-dosa kecil untuk orang gak ngerti apa-apa itu sangat besar untuk orang alim. Loh, positif kuwi. Tapi mek ora patek konangan, makanya dhek lek mudhun ke mobil, wah disalami wong, wong ngadeg kabeh, wah disungkemi, dicucup wolak-walik. Ya maklum ora roh aku. Lah aku kan roh padha kiai ini harus roh penyakitnya aku. Minimal penyakitnya kiai selalu merasa duwe penyakit yang paling gawat jenenge al-kibriya wal ujbu. Ya Pak, Pak? Gumede merasa yang lain lebih rendah, merasa yang lain lebih bodoh, dan kemudian merasa dirinya benar dan baik. Iku minim, wis bagus kuwi. Lek penyakit gawane kiai jenenge hasud. Loh, iya Pak, ngaku wong padha kiai ini. Saiki dan pedi sowan ning kiai sapa tapi gak sowan sampean. Serik ora, eh? Lah. Penak-penakan, iki dulurku padha penake. Dulurku adalah padha kiai ini. Penak ta. Mas. Masing-masing dari kita sama saja. Itulah kenapa pentingnya anak-anak kita itu ngaji saestu. Supaya ngerti etika, ngerti adab, tata krama. Wis ta lah, pokok anake awake dhewe duwe adab. Man adzaba waladahu saghira, kata Sayyidina Ali, surra bihi kabira. Pokok anake awake dhewe duwe tata krama, duwe etika, insyaallah jenengan sebagai orang tua akan bahagia di masa-masa tua. Penting duwe adab, Pak. Goblok-goblok lah duwe adab. Saiki anakmu pinter tapi gak duwe tata krama. Le, bapak kok loro kabeh awake sampean mulya ya, Le. Piye, Pak? Lek gak transfer ya, Pak. Ayo saiki jajal. Lek diwalik saiki sampean wong tuane. Ayo. Ini bahaya tenan. Makane muga-muga anak-anak dhewe kabeh ditata mbek Allah Taala. Anak-anak dhewe kabeh diselametne mbek Allah Taala, dijaga mbek Allah Taala. Angel Pak anake mak tenan. Ni'amul ilahi alal ibadi kasirah wa ajaluha binajabatil aulad. Nikmate Allah Taala ning adewe akeh tenan, Pak. Akeh tenan. Pol akeh. Gak iso ngitung awake dhewe. Ya termasuk iso ngentut ya nikmate pangeran, Pak. Tapi nikmat yang paling besar adalah ketika kita melihat anak-anak kita sukses dan sesuai harapan dan cita-cita kita. Diwalik padha wae, Mas yo dadi dandim atau bahkan lebih atas dari itu, dadi Kapolres atau bahkan lebih atas dari itu. Nek anake mbleset dari harapannya, tidak akan pernah bahagia. Susah mesti susah. Nggih mboten, Pak? Mesti. Tenan, yakin. Dandim gagahe kaya ngene, dihapusi wong 50 juta, mungkin sik iso nampa. Tapi nek dikabari anake gak munggah sekolah. Lah iya. Ya wis langsung entek. Wis omong ning ngarepe anak buahe gak teteh. Lah gitu ya. Lah positif, nggih mboten, Pak? Positif. Bagaimana mungkin bisa memimpin pasukan sebegitu besarnya, kemudian memimpin anaknya sendiri? Anak, Pak. Anak sukses, selemah apapun kita, sedoif apapun kita, setidak mampu apapun kita, pokok anaknya dhewe sukses, gagahlah kita. Kita bukan siapa-siapa, kita tidak punya apa-apa, tapi ketika kita melihat anak kita luar biasa, bangga ora sampean? Apa maneh luar biasa ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma pun lah, ngoten mawon lah, malah kedawan cerita kula. Wis pokoke ngono kuwi lah. Muga-muga sementing kula mriki niki iso diitung dadi silaturahim sing apik. Kula mriki niki mboten mergo napa-napa lho Pak, saestu. Kula mriki niki nggih mergo wedi tok ae nggih. Padha wae. Nggih mergo kula niku mek ya kalah getih ngono tok lho men. Ndelalah getih kula niku luwih cilik ngono tok, kula iki ponakan diceluk piye kula niku. Beh padahal kula niku celuk mesti wangel kula niku. Tenan. Lah iki diceluk budhe lho Pak, bayuh. Celuk budhe gek galak lho budhe kula niku. Ojo banter-banter engko krungu malah bahaya. Tenan. Galak tenan. Lah pancen Bani Mesir Pak, lek ana sing gak galak ya ora patek pantes gitu ya. Ana Bani Mesir rukun banget ya ora patek luwes gitu ya. Lah tenan Bani Mesir masyaallah ya Mesir. Kutha wis pokoke. Wis pokoke jan masyaallah. Mambaul muskilat pokoke. Lah tenan aku wis mek ngiling-ngiling ya Allah. Iki lek sampai duka piye? Padahal wah jan. Ayo, aduh, kula iki jan iki arep nyapo ning galek tapi ya wedi. Jangankan kula, ibu kula mon wedi. Ibu niku wis ket wingi pun ngiling ning kula le, sesuk ning galek lho hati-hati, sesuk ibu dehaya. Bayangno to. Itu teror macam apa coba bayangin. Kula niku pun rada ngawur tiyange. Kabeh wong iki kaatur. Iki musuh bude gak ngatasi kula. Gak ngatasi kula. Jan gak ngatasi tenan, lemes kula langsung. Semua kewibawaan yang saya bangun bertahun-tahun hilang gitu ya. La ilaha illallah. Tenan. Kowe iki ponakanku lho ya, kak celuk aja sampai gak teko. Nggih aku. Lho saestu kula wis ya Allah. Wis lho, tapi ketok santrine Pak ngono iku awake dhewe. Nek mergo lek santri kudu duwe pengapesan. Santri gak oleh gak duwe pengapesan. Santri ku duwe pengapesan termasuk sing luwih sepuh. Mergo termasuk wong sing paling digelani Kanjeng Nabi sing lam yuwakir kabirona. Sing gak iso ngegungni sing sepuh. Kula iki masih piye iki kula tetep lah. Padahal kula ya ngerti iku kesel-kesel ning galek iki mesti gratis aku ngono. Pun lah ngapunten ing agung akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah selesai kita nyimak ngajinya dari Gus Kautsar. Tadi kan acaranya acara Walimatul Khitan, jadi yang dibahas ya paling banyak tentang bagaimana cara kita mendidik anak ya. Kalau yang disampaikan Gus Kautsar tadi itu yang paling penting adalah soal adab ya, adab anak itu. Jadi betapa pentingnya pendidikan agama dan moral untuk anak, karena anak adalah penerus generasi keluarga dan bangsa, perlu mendapat pendidikan yang baik sehingga potensi-potensi dirinya dapat berkembang dengan pesat, sehingga akan tumbuh menjadi manusia yang memiliki kepribadian yang tangguh dan memiliki berbagai macam kemampuan dan keterampilan yang bermanfaat. Pentingnya nilai agama dan moral bagi anak, apalagi usia dini ya, tentu orang tua lah yang paling bertanggung jawab. Karena pendidikan yang utama dan pertama adalah pendidikan dalam keluarga. Keluarga tidak hanya sekedar berfungsi sebagai persekutuan sosial, tetapi juga merupakan lembaga pendidikan. Oleh sebab itu, kedua orang tua bahkan semua orang dewasa berkewajiban membantu, merawat, membimbing, dan mengarahkan anak-anak yang belum dewasa di lingkungan dalam pertumbuhan dan perkembangan mencapai kedewasaan masing-masing dan dapat membentuk kepribadian. Karena pada masa usia dini adalah masa peletakan dasar pertama dalam mengembangkan kemampuan fisik, moral, dan agama. Peran orang tua juga sangat berpengaruh bagi tingkat keimanan anak melalui bimbingan orang tua. Orang tua anak ya dapat dibimbing untuk mengenal siapa itu Tuhan, sifat-sifat Tuhan, bagaimana kewajiban manusia terhadap Tuhan. Perkembangan nilai-nilai moral dan agama adalah kemampuan anak untuk bersikap dan bertingkah laku. Islam telah mengajarkan nilai-nilai positif yang bermanfaat dalam kehidupan bermasyarakat. Hal ini menyebabkan perlunya pengembangan pembelajaran terkait nilai-nilai moral dan agama. Oke, jadi cukup sekian pertemuan kali ini di video ini. Kita nanti ketemu lagi di video-video selanjutnya, tentunya dengan video-video ngaji dari Gus Kautsar maupun Gus Bak maupun kiai-kiai yang lain ya. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa untuk tinggalkan like dan subscribe ya bagi teman-teman yang suka dengan video ini. Oke, terima kasih. Saya ucapkan terima kasih yang sudah subscribe, semoga dilancarkan rezekinya juga. Kita jumpa lagi di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.